Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu, rahayu sakuming dumadi. Rahayu. Dumateng para bapak ibu ing wekdal dinten iki kula kaji pangikrahaken nggih. Saderengipun ikrar kula wiwiti kula perlu ngaturaken gunging panuwun mbok bilih yen kula ngikraraken utawi ngujubaken samangkin wonten saking kagempun atur sampun tembung kirang prayogi kirang nyeceki kirang raing penggalih dumateng para bapak ibu sepuh liyanen sedaya kula namung saged nyuwun pangapunten ingkang agung. Nggih kula nuwun sewu nggih kula badhe matur dumateng derek kula nggo sebut amiwahanem dipun aturi pilenggan wonten nggih menika salubirantosipun Bapak Sutrimo tiyang sekalian niki nggih wedalipun ing dinten inggih menika wonten dinten mangstu legi nggih nika pun sambut awiras kula sekelima diaturi nglantaraken nggih pun gadhe hajat kawilujengan pramila menika dumateng para bapak saha para pinisepuh miwahanem sedaya saged punapa kapuri saged dipun suwun kang sepuh dipun sinidi sapangdone kalanem dipun suwun parokahe pramila menika monggo sedaya kemanjenengan samngrencana nggih ndedonga maring kepindhonipun nggih Rasulullah kula mung sedemi ngadar rezeki saking pangeran nggih kajatipun punika Sri Rezeki lan Sri Kenduri niki medal saking sarining bumi nggih asal tetepun toya sukti berkampurasu sekalian sampun terang saking pepanutan asalipun kang moho kuwaos ring asalipun mbok dipertiam mbok dipertimasa berkapun jeneng Sunan Kalijaga beten nggih goti Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putra nggih sekapatipun sedaya daya dipun bukti pun jamak nyinjang kuna pang tukang lujeng durung gorayu kuat slamet kasenan nggih dateng derek kanggo sekwane katuran ing mriki nggih sedayanipun amenika sih niat kajatipun Bapak Sutrimo tiyang sakeluarga ngedali rerakitan sekul Sukiwan Sari sedaya asupipun kan damel mumeli-meti kan dipun mlipetipun kajengi ugi pun dakoi nggih menika putanipun Bapak Sutrimo Kresna dalaken enis nika anggenipun daud ningkah kemantenan nggih ugi Bapak Sutrimo ngampalaken dhateng kanca rencang pumiyanen jar kancestri minangka biyada sinoman nggih amila menika sedaya saged dipun mlipeti kalujengi sedaya saged pinaringana sami bakas waras akas tenggah teguh rahayu kuat slamet pinaring mulya widodha kali sing nirsami kala boten wonten alas setunggal penapa cegah kang wiking lewat dal dinten setuleh genggo sapi pangantos sak pengkersalanipun nggih sakwanci malih kang dipun kalujengi ugi Pak Timo tiyang sak warga kang dipun kawilujengi nggih menika putanipun Pak Timo nggih menika nggih ingkang kamanten nggih menika kemanten kang dipun kali dhateng sederekipun amila kang dipun kali dhateng derekipun sedherepipun sekang gansal kang wonten pangker kang nyopi sukma 8 angin lan banyu tetepun tirta kamandang kang mbak 10 gutine ya dipun bukti pun jamak nggih disuni gorayu kuat slamet sawanci malih kangge ngabukten dumateng derekipun kang sami miwah campur do miwah campur siti sami kaida kali jembalang sandung dewa wonten kana wonten kiri wonten ajeng wonten wingking wonten ngandhap wonten nggih kedak tanpa singgal nggo tepit tanpa wangenan mila menika nggih dipun bukteni nggih dipun jaksuni gorayu kuat slamet sawanci kangge ngabekten dumateng derepun si Kakang Kawah ajar Kakang Barapati murage kang tunaking merga padang Aryan tuwa amarga sing diwelate dening jembasing badane kune dadi mas inten jumanten kapun dadi sandang kantan nggih awalan akhir sawanci kangge ngapenen dumateng derekipun simut muina amarah supya alu amalan badang-badang manjing ing diri pribadinipun ya sederekipun sedaya menika pantempun koso gumelar ing palungganing kursi kading angka watu kencana pun adhapaken dhateng sumber sanga niki pun casaken dhateng Raden Salira Janggabana Sudara kan sak panunggalipun pindah amila sederekipun nggih menika Bapak Sumo tiyang sakwarga utawi sederekipun menika manten wedal dinten Setu legi kula aturi ndedahan sarenggen kula ngikrahaken kang wonten pundhar kamboten sampun agih tanpa putang sak bibare anjang kono tukang lujeng durung gorayu kuat lam kasenan dateng derek kanggo sepuane aturan ing mriki sedayanipun nggih sawanci malipun boteng wajul dateng jenang petak miwah jenang ingkang apik ingkang petak lu kanggo merah saking
ingkang petak kami merah saking Cibopo ingkang perlu kanggo nyamati rasa saking Cibiyung. Lara saking Cibopo sami ndadosaken nggih utek otot balung sungsung paring esmu. Daya pekuatan nggih Teguh Rahayu kang wilujeng. Ara saking Cibiyung sami ndadosaken wulu kulit ketelan daging paring esmu daya pekuatan nggih Teguh Rahayu kang selamat. Waju dateng jenang pimerupun derek kang tuwa Madarupa. Tunggal perkapan sang kang siji dipun panggeni mila dipun bukten nggih sungguh rayu kuat slamet sawanci-wanci dhateng jenang Sengkala pripun kadamruwa saking kala-kalanipun nggih menika Bapa Sutrima anggenipun ngadani kawilujengan ndapaken putrane nggih menika kangge nyengkalani putai Padma nggih menika dhateng kaki manten-manten mila dipun kalujengi jeneng Sengkala kang sampun dumawah saged tumrap dene Gusti Allah katuta lumintiripun toya sumilipun angin katuta barat ijung idul ngetan papan panggonane ambresa bumi sapitu kaseng dhateng derek kanggo sepane kanturan ing mriki sedherengipun nggih menika Sengkala kang dereng tumiba mugi ndadosaken cahya nur cahya Italo Sengkala nikan tuna seger waracepa cedhakna rejekine dipun dana bilaine mugi kasen dhateng derek kanggo sepane aturan ing mriki sedherengipun sawanjemalipun bukteni niki wangsul dhateng sekul bujeng sedhek pripun kadamel njejekaken dumateng imanipun nggih menika patrima tiyang sawarga imanipun nggih menika dhateng kamanten-manten sekalian nggih sageta jejeg imani sageta jejeg dhateng agamane sageta jejeg ajeg mayu ana ngudumana sakulating keca bobur kirinten klandhane sampun ngantos wonten kudang pecegakan wingking mugi kacen dhateng derek kanggo sepuane kanturan ing mriki sedherengipun nggih sawanci malih waju dhateng sekul bolong menika pripun kadamel ngumbolongan dhateng sanak permiline mulih dhateng sanak sedereke ngumbolongaken dhateng kanca rencange ngumbolongaken dhateng sanak sedeka nggih mitawa teparone ngumbolongaken dhateng nggih menika kanca rencang ngumbolongaken menika kaki among nang amonge nggih ngumbolongaken sedaya rejekine nggih mila sedaya sageta sami golong gumolong sayek saeka kabeh sedaya mugi kacen dhateng derek kanggo sepuane katuran ing mriki sedayanipun sawanci malih kang dipun bukten niki wontenipun sekul nyiram tuwuh nyambung tu kangge nuwuhaken idam-idamipun Pak Trima inggih menika tiyang sawarga nggih nyapun kanjeng sekul nyiram tuwuh nyambung tu dipun sinambungaken dhateng putrane sampun dipun kanjeng sekul nyiram tuwuh nyambung tuwuh mboten kena nagih putang dhateng tiyang sepaipun sekalian nggih mila wedal dinten menika dipun mulipun trikalujengi nggih menika putrane pun dados idam-idame anggenipun dawuh ingkang kemanten wedal ing dinten ingkang kepengker nggih menika dinten Rebo Pon kala wingi nggih mila pun saken dhateng derek kanggo sepanen katuran ing mriki sedayanipun nggih sawanci malih kang dipun bukteni menika wangsul dhateng jajan arak-arak niku wontenipun jajan arak para pendem sangka candung ting-ting gula gimbal gula kringsing sedaya pun watani jajan arak-arak pripun kadambaken sedaya kang nderekaken tan ngarakaken menika ajeng kaki manteni kemanten anggenipun dawuh ning katemantenan nggih mbok si tumpuk sami dagang layan lunga sondha bandrek dinambok si pertilan mbok si pertimak anggenipun nderekaken dawuh ningkapun kaki temanten manten ing wedal dinten ingkang pengker nggih menika dintenipun wonten rebupun sedaya pinaringan bakas gorayu kuat slamet kaseksenan dhateng derek nggih sepuane katuran ing mriki sedayanipun nggih sawanci malih ingkang dipun bukteni menika wangsul dhateng sekul punar pun kadamel merjemo dhateng kaki manten-manten saged merjemo dados tunggal saged guyub runtuk atuh jenjem tentrem lan ayem mila menika pun sing dhateng derek kanggo sepane nggih katuran sedayanipun mila dipun kalujeng sekul punar
nggih menika kaki manten-manten sageta banar kang dadi pikirane suminaro kang dadi cahyane menika nggih pun seni dhateng dhek kanggo sepanen katuran ing mriki sedayanipun nggih. Lah sawanci malih kang dipun wangsul dhateng jajanapem niku pripun kadamintun puji pandonga dumateng para luhuripun nggih menika Bapa Sudima tiyang sawarga nggih. Nggih luhuripun ingkang sepuh kanganem kang daler kang estri kimatan boten kimatan sumanta nggo kang sumari tebe alur saking tiyang sepuh daler tiyang sepuh estri nggih luhuripun kang tasih jaban kinthi badang kumingkang dereng rupi wujud dereng rupi maujud mila sedaya ing wedal ing wedal dinten setulegi sampun kintun puji pendonga nggih dipun kintun gandaraja mugi dipun tampi nggih dipun gandha dipun rasa bibari njangkul pangtulujeng gurayu kuat lamun kajeng dhateng derek kula cepuaning katuran sedanipun nggih mila ingkang sampun wangsul dhateng alam kelanggengan sedaya dipun kawilujengi wontenipun asan mugi sageta pinaringana padang dalane jembar kupiripun aku maras padosane nggaken swargane dipun balsa nggih amal-amalipun ingkang sae sageta asal iman ingkang langgeng nggih pun wajib dumateng alam pun badhe nggih jaman kramatula. Sawanci malipun bukting wangsul sakubra mbeteng dhateng kaki sira bumi nisra bumi suci bumi aji bumi kubur tedhak pitu pecak minggile bumi sarean kadamel sare dumateng roh sucine para luhur Patimoddaya anggenipun sare mugi dipun papaken papan samestine pun seni dhateng dek kanggo sepanen katuran nggih sedanipun nggih. Sawanci malipun boteng dhateng malaikat pun sedaya ingkang sami njagi wonten alamipun kubur malaikat Jabrail Israfil Mikail malaikat Rogipati Maliriwan Sedilan Aruman Mungkarja lan Nangkir mila menika nggih dipun ngabukteni nggih saking jangkung pang tukang lujeng dun korayu kuwan slamet. Sawanci malipun bukteni para luhuripun Bapa Sutima ingkang sami wajud dumateng pengayunanipun pangeran muga saged dipun trampi dening Gusti Kang Musuci anggenipun wangsul dumateng kasih dan jati muga dipun lumebena dumateng swarga ingkang mulya sampun ngantos benengan sak rambut bumi sena pitu mugi wakita pinaringa jenjem tentrem lan ayem dipun seni nggih dhateng deka sepanen katuran sedanipun nggih. Sawanci malih ingkang dipun ngabukteni inggih menika para nabi para wali wangsa kang tingamayulah ing tanah Jawa mriki asekapatipun Gusti Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar Utsman Ali kasan kusanipun pindah nggih mila menika Gusti Kanjeng Nabi Adam Kanjeng Nabi Muhammad Gusti Kanjeng Nabi Rasulullah mila menika sedaya ingkang sampun jumeneng saka ratu ngembara dadi kalpihaning jagat ingkang mengkusanipun sedaya nggih kang wajib ngregem ngagem ngugemi nekseni sedaya kintunan nggo sedaya betanan kang betanan rupi ayam luar lembet sepul sukilam sari pandonga puji menika sedaya saged dumugi saged ketrampi nggih dumateng roh sucinipun para luhuripun Patimo sedaya nggih menika seni dhateng deka sepanen katuran ing mriki sedanipun nggih. Sawanci malipun bene wangsul dhateng sekul kabulipun kadamel nginabulang nggih nggadahi kajan kok Pak Sultane tunggal kajar kempalannya dateng tiyang sak keluarganipun sedaya kajeng pun saged dadi karepan saged kinabulan panjenengan saged manjur pening paningaling mandi dadi pengucape menapa sedaya dipun puja saged temeka ingkang dipun puji saged sami dumugi saged asa rahmatipun panjenengan saged asa idinipun kang maha kuwat minggih dumateng Gusti Allah pinaringan tegorayu patlam gampang-gamping nggih pun sami ucal sandang kang tedane rinten kandalune sageta ki asal tambahi pangestune dumateng deka sepanen katuran ing iki sedayanipun. Aja kadang putra karwa putra kabate sedaya sampun ngantos wonten kang sami nggodha rencana ampun cekak kang wingking mugi kasenan nggih dhateng derek kula sepanen katuran ing iki sedayanipun nggih. Sawanci malipun ben cukup semeten nggih kula miyaraken bilih wonten kirang tanduhe kakula Gusti Allah kang nyekapi derek kula sedaya kang jangkepi nggih. Wonten jalan suruh duna dungkal lepat lintu kasrembak kula kirang nyeceki dumateng panjenengan sedaya
Kula namung saged nggih nyuwun pangapunten ingkang agung. Awiwitane kula nyuwun slamet bungane kantun pinanun teguh rahayu kuat lan slamet. Nggih kula suwun durung amin nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.